Sugeng dalu Mas Jo Klitik. Ijol mic. Sugeng dalu Mak Cange Yulimbo. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Nggih. Ridho lan hidayah mayungi sedaya para piyai agung wonten ing kesamben dalu menika. Mapanipun wonten ing padepokan Eyang Juga. Nggih. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Alhamdulillah. Suwe ora ketemu Mas Jo Klitik ana padepokan Eyang Juga. Juga nggih. Lah pramila menika silaturahmi menika ampun ngantos putus, Mas. Tali pedhot entuk ning nggon sesambungan paseduluran aja nganti pedhot. Nggih, ngene Mas Jo Klitik nggih mriki tampi mle, Mas. Ah niku. Kontrole. Mula nggih alhamdulillah dalu niki sak saged-sagedipun kula lan panjenengan mengeti haul yang juga yang ke-155. Dalu niki muga-muga syafaat lan barokahipun tansah manggih dumateng piyai dalu niki ingkang mirsani pagelaran ringgit wayang kulit Allahumma amin. Sing rawuh mboten sekedar mirsani menika sinambi tirakatan. Amin. Wong susah kuwi tombone seneng ngoten nggih. Nggih, wong enak tombone kuwi luwe. Dadi wong penak turu tombone ngantuk. Dadi sembarang niku kudu ngeten iki diimbangi, Mas. Mula niki lak tirakat. Enake ati kuwi gumantung saka lehnata tirakate. Mula yen sapa bengi iki gelem tirakat, insyaallah atine bakale tetep iso sumeleh. Nggih. Nggih to? Cocok kula. Lho, lah kula niki nek kalih Mas Arif niku rumiyin nggih sok kala tirakat nggih sareng. Piyambake melek kula turu. Lho. Yo melek melu melek. Oh lah kula yo pas ngantuk tanggapan terus. Mula alhamdulillah kembang nongo pun melu. Kayak iso omong ora jane. Modelmu kaya wit nongo ngono iso. Niki saged ta, Pak? Lah kok ket mau meneng bae wong keteke sak rombongan. Niki sing diarani menungso iso ngepaske rasa nggih ngeten niki. Sok kala yen kula kalih panjenengan ngomong-ngomongan sapet jagong, yen niki nyelo-nyelaning kandan lak mboten kepenak. Pancen kaya gurimu kaya kadal. Nyelo-nyelaning kandan iku mboten kepenak. Ngoten lho. Mula niki roh undang-undang panggung niku ngerti. Tata trapsilane. Alah saestu niki sopane Mas Jo Kluthuk diterapkan tenggene bojone. Niki bojone seniman Mas Kluthuk. Keluargane niku keluarga wira swasta. Ning dalam menanamkan attitude etika sopan santun subasitanipun bojone niku bendina men liwat ngarepe wong ndingkluk, Mas. Nggih, sopan saking sopane. Mboten pancen bungkuk bojo kula. Bungkuk apa sopan? Bungkuk, Pak. Wong jenenge kula kali niki lak Sidulur Sinarawedi. Kakang Adi. Nggih. Sedumuk bathuk senyari bumi. Nggih. Cilik digonjak anake, Gedhe dijarak bojone, direwangi pecahing dada, kutaing jangan tewel menika. Utaing ludira. Nggih, utaing ludira menika. Niki, Mas. Mula tiada kata kalau saya bekerja selalu ada Mas Kluthuk, selalu ada Mas Klitik. Enggak bisa pisah. Betul sakit. Saya selalu mempertahankan biarpun grup yang lain itu sudah berpecah belah, saya komitmen tetap Jo Kluthuk tidak akan pisah. Sebabnya apa kok Jo Kluthuk ora pisah? Sebabnya apa, Mas? Sebabnya sing gampang dihapusi mek kula tok, Pak. Dadi ora perlu dihapusi. Apa wae kuwi nrimo ikhlas, nrimo ing pandhu. Bakale ya berkah. Insyaallah ngono ki, Mas. Kowe rezeki ya gedhe yen sing menehi ora ikhlas apa barokahi. Ya bener. Kula niku sing iso darani wong cukup, Pak. Nah niki, plane wong sugih urung mesti cukup, wong cukup mesti sugih. Lah ini. Ngoten nggih. Nggih, Mas. Mergo wong sugih urung mesti cukup, contone wong sing ning dhuwur-dhuwur kae wis sugih kaya ngapa dhuwit ya miliaran, nyatane sik kurang sugih, pertalet ya sik dioplos karo Pertamax. Berarti ora cukup ta ora cukup. Ning nek wong cukup menika wis sugih, cukup mangan sego jangan tewel lauk grih. Niki nek wis cukup niku nikmate ora umum. Niki. Niku wong cukup, Pak. Wis sugih. Sugih kecukupan. Ngoten lho. Pak Git. Rasa pangrasa. Nah, wong tenang urung mesti wong seneng urung mesti lek tenang. Niki ning dalu menika iki sing iso dali wong tenang. Mergo wong tenang mesti seneng. Wong seneng urung mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Otomatis. Nek wong seneng ora iso tenang kuwi apa? Wong seneng urung mesti tenang ki wong karaoke.
ning gone room. Ke seneng karaoke ning kafe. Ning kafe. Ning ora tenang wedi konangan bojone. Ya apa ora? Atine gelisah. Gelisah. Ning lek wong tenang iki paribasane nyambut gawe pangupaya jiwa, nyatane lek atine tenang iki mesti seneng atine. Kaya bengi iki. Bengi menika sing rawuh ing dalu menika iki kabeh wong tenang. Insyaallah wong tenang sak menimbale besok diparingi seneng atine nganti besok momong anak putune. Amin. Iki lho. Lho, dasar nek omong pinter. lho, Wah, biasa dagelan ki angger keterak gerih ngeten iki. Omongane kaya kepenak ngono lho. kula niku man papan Pak Igit. Nah iya. Nun sewu, lek main ning gone bersih desa, lek main ning gone Pak Depuan ya kula yo ngetutne napa sing dadi dawuhe Mas Arif. Kudu ngono Mas. Iya no. Dadi olah kanuragan, olah nggon rasa antarane jasa dia, akhlakul karimah, mudune ning gone kolbiah iki kudu harus semuanya itu bersinergi. Ini iki. Tak jelasne iki. Iki arep Kula jelaske. tok ilmu tuwek niki. Tuwek tenan. Tuwek tenan, Pak. Niki saking tuweke Oh. sedina tiba ping 6 ning jeding niki. Kuwi buyutan iki mestine. Niki haul. Sing iki ndi? Niki. Heeh, terus. Lah, sing ning kene. Ki telek. Yo wis kabeh niki lho Pak Igit niku ya haul kaping 155. 55. Yen jenengan nun sewu, pinanggih jenengan haul 155 niku pripun? Sudah 155 tahun beliau sowan wonten ngarsane Gusti. Menika minangka tokoh sing berpengaruh dan beliau bermanfaat untuk masyarakat. Aduh. Mari kita berdoa. Kok rembang mek usah jelasne mek ngono tok iki Pak Igit. Ya yo, hal yang Aduh. sudah 100. Ingat. Remet lambemu ngene iki. Sing dimaksud Mas Sigit Arianto kuwi anggone lenggah kapundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa kuwi usiane wis nginjak ke 155. Ning dalam artikulasi 155 ki apa lek miturutmu? Lah kuwi lak angka to, Mas? Angka ning artine apa lek ora mudeng kowe? Angka kuwi ya jelas Ora paham kowe. Kowe ora paham ra mbok sinau ning ngene iki. Kowe paham kok? Lho, jelas mboten lho, Mas. Lho lah iya kok ngeyel. Tak sikut meletik. nek iso omong iso yen ora omong ora yen wani ya wani yen wedi ya wedi. 155 ki wis pas. Piye kuwi? Pas ngeten. 155 ki angkane pira? Lambuh, pene. 1, Kok teko dhewe 5. Niki wis pas. 1 ki Gusti Allah. Terus 5 ki manembah marang Gusti 5 waktu kudu ditindakake. Masyaallah. Sing kelima sing terakhir kuwi Pancasila. Dadi sing diarani manembah marang Gusti manunggaling kawula Gusti kudu nyawiji dadi siji sing sadarani hablum minanas hablum minallah. masalah omonganmu kok iso apik kaya ngene. Kok iso cetha ngono lho. Ngaur aku lek. Dadi antarane negara, agama, budaya nyawiji dadi siji. 155. Pripun? Siji kuwi Gusti Gusti Allah. 5 kuwi 5 waktu kudu ditindakake. Agama, Agama sing 5 sing terakhir ki Pancasila. kuwi negara. Negara. Dadi sebagai warga masyarakat Indonesia ya kudu manembah marang Gusti miturut kapitayane dhewe-dhewe ya kudu menaati peraturan sing kene negarane awake dhewe Indonesia. Masyaallah, masyaallah. Pripun? Pancasila pirsa jenengan? Ngerti. Wah, anggap goblok nu ya. Ini Iya, dalangi ngerti sadar. Pancasila. Peh, Lah kowe iki aku ya Kowe iki- gumun, Jo. Hei, Iki ndase kaya cok bakal ngono ya iso dilentreh iki. secara analisis kuwi nek delok dalange iki lak sarjana kok terus mbok remehke iki lho. Pancasila pirsa? Ngerti. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh. Loh, Pancasila 1. Pancasila. Saman paham Pancasila? Paham? Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh Pak Igit. Pak Igit. Ini di Pancasila iki ono 5 Pancasila dasar negara, 1 ketuhanan yang Maha Esa, 2 kemanusiaan. Sing kula tekone mboten niku. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Salah. Piro to, Tuk? Ada berapa sila dalam Pancasila? Lah ya 5. bener. Siji Pak Igit. Duh, aja ngawur lho. Pancasila iki ono 5. Sing kula tekoki lak silane. Ada berapa sila dalam Pancasila? Pancasila, silane siji. Lah lek 5 bro Pancasila, sila. Oh, Sing tak tekok niki silane. iki bocah nek kepinteren efek konsumsi gerih iki. Aja mbok lawan iki masahe Loh, bocah cerdas Iki kok. nun sewu lho, Bos. Iki. Iki pengalaman lho. Ya. Nun sewu Iki. iki. Presiden negara Indonesia Ada Bapak Joko Widodo dulu yang ke-7 sekarang yang ke-8 Bapak Prabowo.
Wakil Presiden Mas Gibran. Mas Gibran. Mas Gibran. Pak Prabowo. Lah iya, sampean ngerti? Menteri Menteri ngendi? Kehutanan? Apa? Menteri apa? Apa? Gubernur Jawa Timur. Aku Jawa Tengah ya. Bu Khofifah. Berarti jangan cerdas. Lah, gini ngerti. Ayo njajal. Menteri Pertahanan Indonesia. Sopo Jo? Aku urung maca iso. Wah, Menteri Pertahanan Indonesia rapal. Niki lho, Menteri Pertahanan luar negeri mon ngerti. Indonesia kok sampai rapal. Kula niku kula sinau luar negeri barang kula sinau niku. Tenane. Saestu. Lah ngomong kok ora umuk. Menteri Pertahanan India. Ora roh. Ada. Sampean ngerti, Menteri Pertahanan India. Ladusing. Oh iya Pak, kayak polisi India kayak Menteri Pertahanan. Ngono. Iya. Duta Anak Indonesia. Kak Seto nek Indonesia. Sopo ya? Duta Anak Indonesia. Ora roh. Kak Seto to. Duta Anak Malaysia. Ora enek, Bos. Rapal berarti. Duta Anak Indonesia sapa? Kak Seto. Nggih. Duta Anak Malaysia. Malaysia. Upin Ipin. Kita ngawur lagi. Menteri Teknologi. Endi? Aja Indonesia lho, sing luar ya. Menteri Teknologi Amerika. MacGyver. Lho. Kok iso MacGyver? MacGyver ke pinter gawe apa-apa kae. Oh, iki wong lawas iki. Dadi paham ya. Dulure Satria Baja Hitam. Kowe iki malah saya suwi malah dledek kok omonganmu ki. Wong jenenge wong kuwi ngolah rasa niku angel, Mas. Nggih, Pak. Dadi bengi niki yen idep-idep Nah, tirakat niki sing dani wong ikhlas Pak Igit. Piye? Kok iso diarani ikhlas piye? Ngeten. Iki ilmu tuwek neh niki. Kok main tuwek-tuwek terus to kowe? Nome iki njur kapan Oh, ngono? iki langsung tuwek. Wong tuwek urung mesti lek duwe pemikiran tuwek, ning sok kala cah nom duwe pemikiran sing tuwek. Lho. Juga Samben, Nggih, nggih. Blitar, Padepokan juga menika sing dani wong ikhlas niku wong juga. Kok saged ngoten? Wong ikhlase Mas Arif, ikhlase warga masyarakat juga, ikhlase warga masyarakat sing dalu menika mirsani ringgit ing dalu menika. Menika paribasane kaya raga. Contone, Ki nun sewu. yen ikhlas ki biasane sok weh-weh to iki. Weh-weh. Ning raga menika iso dadi conto Pak Igit, ikhlase menika. Maksude? Nun sewu. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Iso Iso mangan. mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Iso wareg ora iso ngetokne. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Kuwi urut-urutane akeh lho kuwi. Oke, ya kuwi raga, ya kuwi ikhlase raga ki ya kaya ikhlase warga masyarakat kene iki. Sik iso nyawang ra iso njupuk. Kuwi mripat. Yen ning ngarepe dhewe nek panganan, kuwi mripat ki iso nyawang, ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan. Tangan ki iso njupuk ning ora iso mangan. Sing mangan sapa? Cangkem. Lambe utawa cangkem. Kamangka mata ya nroh, tangan iso njupuk, Ning- cangkem iso ngrasake. ngrasake. Ning ikhlas ya. Ikhlas. Ora berontak. Ora berontak. Cangkem ki iso mangan, ning ora iso ngrasakne. Iya ya. Sing ngrasakne sapa? Ilat. Ilat Pak Igit. Loh. Nggih lho mboten. Lah kowe ora nyalonke mudin kene to temumu ngono. Ya ora mungkin wah aku nyalukne juru kunci mayite demo ndek iki ya. Oh iya. Ilat iso ngrasakne ning ora iso wareg. Ilat iso ngrasake ning ora iso wareg. Sing wareg apa? Weteng. Weteng Pak Igit. Madaran. Madaran. Weteng ke iso wareg ning ora iso ngetokne. Lah sing ngetoke apa? Siki. Ayo kowe arep muni saru kowe. Gak aku ora mungkin muni silit ora mungkin. Lho, lah. Lho lagi mau. Malah mbok cethake no kok iso. Iki lho mboten, Pak. Iya. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Nggih, Kuwi padha karo tangan, Pak Igit. Nggih. Tangan tengen karo tangan kiwa ki yen awake dhewe rukun, ikhlas. Ki hebat lho Pak Igit. Piye contone piye? Tangan tengen ki paribasane mbok gaweni jam, mbok Iya. gaweni ali-ali. Nggih. Ki ikhlas. Mbok gaweni sing apik-apik, mbok nggo mangan. Iya. Ning yen tangan kiwa. Padahal yo ngerti. Ya ngerti, ning mek meneng ae senajan to nggone mung ning mburi tok. Masyaallah. Nggih napa mboten, Pak? Ya bener, Pak. Ikhlase tangan iki kaya ngono. Dadi dicuplek saka kuwi. Iya no, Bos. Dadi muga-muga keikhlasannya ragane awake dhewe iki bisa nulat keikhlasannya warga masyarakat juga dan sekitarnya muga-muga kabeh lek wis ikhlas pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah amin. Yo ngene iki lho. Dadi kowe iki ditimbali rene iki tegese klungsa-klungsu. Sing nimbali sapa? Mas Arif. Ngaku iki teko dhewe kok ditimbali piye. Loh, malah sing apik ngene iki to, Mas. Ya apik ngene iki. Sadurunge kentongan dititir kae, njur kowe iso teko berarti talingamu to kupingmu kuwi cetok. Aku iki mergo utang budi karo Mas Arif. Loh, Kok iso utang budi Lah sejalan? ki lho, Bos. Arif apa Budi? Ya utang Mas Arif. Kok utang Budi? Kowe iki utang Mas Arif apa utang Budi? Kuwi tekku.
Utang Mas Arif. Kok lewat Budi? Lah Budi iya. iki apane Mas Arif? Ya kuwi kancane lho. Oh iya. Biyen ngamen Nah, ning samben, weh, terus ora iso mangan mesti teko kene. apa ora ndek tangan po? Ya enggak, Mas iki ora nek sedipan mergo ketoprak sepi. Wow. Ning samben kono kuwi biyen nobong, ngamen terus ora iso mangan, ya ora iso mangan, ora perkara ora iso mangan, ora nek sing dipangan. Heeh. Mesti rene terus disuguhi jangan tewel mangan bendino ning kene iki. Dadi kula niku ing dalu menika iki paribasane utang Mas Arif, Pak. Layakno Umur pira kuwi biyen? Kula taun 99 iki berarti umurku mbiyen 17 tahun. lho. 17 tahun iki semani utang kuwi. Sing utang sinten? Lho, Lah kuwi mau jare kula utang Mas Arif. Mas iki Bales budimu balas budi bengi. ngono lho. Balas Arif, dudu balas budi. Lah Ora ene kok bales Arif budi iki lho ora. aja. Wong utange karo Mas Arif kok sing disaur budi wis gedeng jane. Kono. Dadi kula mbiyen teng mriki, mulane ing dalu menika wis delalah niku pas jadwale kosong, Heeh. kula mriki. Layak. Delah dalange jenengan ya kula mriki ngoten lho Mas. Yo ki lho Mas, uang kuwi aja mengutamakan materi tapi mengutamakan hati. Ngono lho. Duit iso digolekine ngati kuwi angel golekane Mas. Lho, iki kula iki kalih niki wah ngeten. Iya. Lho, Kowe bengi iki cara Mas Arif kuwi nun sewu lho ya. ya apa? Butuh apa-apa apa ya kowe langsung ngeguh praktikalmu. Aku sik sugih lho, Bos. Wah, Wah, iki iya. wong sugih iki aja sok Aku wong saikmu cukup lho. Ora sugih ning cukup aku. kok cukup kepiye? Aku omong sugih kok sugih mesti lek cukup mesti sugih. Ayo, kono. Wis los wis. Los tenan. Bute Mas Arif apa? Mas Tak omongin Pak Guntur. Lho. Ya kok kamu ki dhewe ta ya? Wong aku ya sik kurang. Ah, berarti kowe iki wong medit. Gak. Kowe iki wong medit, wong kuwi sing ikhlas lillahi taala. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Iya. Sangumu apa sing kudu mbok wehke Mas Arif? Kenyih, wis tok los aku iki. Lho. Elas ki ya apa nyumbang apa? Lho, apa butuhe? Lho. Paling ora bengi iki butuh rokok. Lho. Ayo tuku dhewe. Lho. Mbok kan tuku dhewe ya kowe melu go praktikal kok iso. Mula kersanipun Abdul to, Mas. Mas Arif minggah panggung. Oke. Kersanipun Abdul kula iki tak kalih gojek kalih Mas Arif. Mas Arif. Dadi paling yo wong niki wae ya bablas ngaji terus ngriki dadi ben iso ketemu pisan ngoten lho. Nggih. Cepi. Panas-panas mlaku ora nggawa payung srandale diseret. Monggo Mas Arif. Maane mlentung Surabaya keke fungsi neng Madiun Jakarta Janji rukun. panas-panas mlaku ora nggawa payung Mas, sandale lamaane mlentung Surabaya keker fungsi neng Madiun Jakarta janji wes Iki. ono bektimu kuwi karo masmu kowe cilik digedhekke gedhe pinterke ra iso ngangkat derajat martabate biyen iki kanca ngene biyen. Nek ngomong aja sembrono lho, Cuk. iki di stripping lho Biyen. Streaming. Streaming lah nek wong kuwi manut jejak lakune Lah iya to. luwih becik dadi wong ala ning Mantap, tunggane iso apik. Akeh wong apik saiki ning watake elek ya akeh. Ning malah iki dicontoh biyen nalika korak preman. Ngene biyen karo aku los. Iya ngerti. Zaman sik topi miring biyen. Layakno anakmu sing terakhir kaya gendul. Ora ayak-ayakan. Papunten lho Mas. Aku mbiyen iki lulus leh mejang. Basa karo Eyang iki. Mas, Eyang sapa? Mas ya Eyang kan. Eyang mbahmu iki. Eyang usik napa celuk Eyang? Lho kan ya manggone Pak Depan anu yang tesik ngeten. Pertanyaanmu iki ora penak. Diundang iki kok sing. Mek ngene lho. Ngene kan ya apa elek to, Bos. Mek ngene tok. Anu, jenengan jumeneng mawon to, Peh. Ngatur mawon. Mboten, kula tak lenggah mawon. Peh. Ngatur mawon lho, kabeh ngatur. Isin ngene iki ya kulo. Iki asline lungguh ki ora mergo sopan. Ora mergo sopan. Apa? Asam urate dhuwur.
Sembrono. Wong ki ya kudu ngajeni. Lek sing sepuh ki ngadeg, Nggih. awake dhewe linggo. Ya ngono. Sakjane ki sing sepuh ki linggo. Engko awakmu ndelosoro. Yo nanti Kowe iki ora ngono kuwi kok mangsa. Dadi critane iki Mas Arif omongan karo Bajul nanti lho. Ora. Aduh yo. Ngeten Mas Arif. Nggih. Niki wau lak rerembukan kula kalian Mas Sigit niku lak krana kula cilikan kula toprak teng mriki wong ya yang riyen leh ngopeni kaya mbuh, jaman Mbak Kembar leh ngopeni ya kaya mbuh. Riniwati. Nah, lah sakniki gandeng kula ya pas bengi niki iso longgar. Kula pun janji jenengan pun hak bengi niki kula ngancani jenengan. Nggih, alhamdulillah. Sasa mikir apa-apa. Loh, Oh, mikir apa-apa. kaya kemendel. Lah sing mikir raimu ya sapa? Klitik kaget lho. Kok lho ki lho. Lah ngene tak delok apa begitu aja teko. Lah sembrono. Rasa mikir apa-apa tenan Nyambut sumpah. gawe kok ndi-ndi Kayak, kok. jangan tewel aja lali engko gak ono aku jangan tewel. Khusus kowe kae lho, sak wite kon nggo mulih. Ayo teh ngepruk ndasmu ya. Oleh sembrono. Sing ngene apa sing ngene. Iya. Ngono. Mas Arif nggih. Nggih. Ngapunten Cek biyen biyen. niku biyen. Nggih. Pun jenengan ngendikan apa? Iya sih tak. Niki ngeten lho, ora kek ngesor kaya bakul jamu ae kok. Teng dhuwur ngeten. Ojo. Nah, Nggih. Pun Mas. Rahayu sagung dumadi. Rahayu. Alhamdulillah dalu menika acara puncak haulipun yang juga ingkang kaping 700 seket gangsal nggih. Matur nuwun dumateng sedaya para kadang kang sami rawuh, kang sampun ngestreni ajabipun yang juga sedaya tansah pikantuk bagas warasiat kuat lan slamet bejo mulya lan tinata. Amin. Alhamdulillah nggih. Kene nyapa kowe? nika to. Duka wong edan ngono. Nggih. Wong enten wong ngomong-omongan kok teng dhuwur ora sopan. Mudun ini nyapa to jane. Kowe nginceng sapa? Sapa kowe? Kiki lho. Wong sing diomoke iki Mas Sigit kok iso sing dinceng kono ki ngopo? Tak kira nek wong menek terop. Biasane. Nggih. Dalam Mas. Aki. Sesesan. Nggih, ngeten. Pripun Mas? Mas. Alhamdulillah wis. Pripun yang ngono. Ting yang apa to? Apa? Ngene ye. Tak jotos ra kok. Biyen Lemben roti-roti biyen saiki. SMA iki kemeli iki garane hardtop. Wah, Harley to. Hardtop, Harley ndasmu, hardtop. Jeep. Oh, garane jeep ngene iki. Pasar sapi. Samben iki, pasar samben biyen aku teko. Tuk. Oh, rong setelo. Saiki wis tobat alhamdulillah, mari. Aku kok rong mari-mari to Mas aku. Lah, kowe mula ngene iki lho. Nun sewu Mas Arif. Kula riyen nate dipun wejang kalian Eyang. Kula riyen lak jeneng kula lak Dwi to Mas Sigit. Nggih, nggih. Bapak lak tesih ndagel teng mriki. Anu Kang Julega, iki anakmu to nggih. Iki anakmu sing nomor pira? Nomor kalih ya ngono. Wah, besok bakal dadi bocah pinunjul ki, dadi katresnane wong akeh. Ning ya mesti apik ki sok. Ketoke nasibe besok temu mulya. Alhamdulillah kula sakniki nggih pun gadah usaha kathah. Alhamdulillah. Berarti dongane yang mandi. Lah kok terus pas niki teko. Wah, iki anakmu Mas Julega. Nggih. Nomor pira ki? Nomor 1 sapa jenenge Sony. Wah, ngomong ngono. Kok kaya merek sempak ngono ya. Wah, lha iki sing bahaya iki sing nomor 1 iki sok. Iki anakmu ki sok ora ado saka gendul lah tenan to, Mas. Saiki malah gawanane ngarung idul gendul terus niki. Malah bojone teng omah niku kan nglumpukke gendul kon bakul bensin. Iya, apik. Wis alhamdulillah. Sarip, matur suwun. Kula lek niki kula nyuwun sewu Bos. Niki kula niku lek mlane kula niku kula jak ngriki. Kula lek ngriki mesti kelingan Pak E mbiyen. Pak E niku mbiyen niku uripe teng ngriki Jolego niku. Dadi alhamdulillah oleh napa yang ngarani Mas ya? Sawab berkah. Sawab berkah ya. Ya alhamdulillah bapake tirakate ning kene sing ngunduh anak-anake.
Lah kowe yo kudune bektimu karo wong tuwa, wong bapak mati mbok tinggal ndelok bal-balan iki lho. Lah yo ora penak to. Kemeruh kowe. Kemeruh kowe. Lah ngopo? Kayak ora tak tinggal dulu bal-balan. Lah mbok tinggal ning ndi? GI aku GI. Malah saya nemu. Monggo Mas. Nggih. Nggih Mas, wis alhamdulillah Mas Arif. Wis alhamdulillah. Nggih, nggih. Wis luar biasa. Nggih. Kula tak ngaturaken matur nuwun. Nggih, monggo. Kedap nggih. Kula matur nuwun sanget dumateng sepisan Muspika Kecamatan Kesamben. Terus Mbah Lurah juga kalian seperangkatipun, dulur-dulur panitia Karang Taruna Wijaya Kusuma, kalian sedaya para tokoh masyarakat, pemuda sedesa juga, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh ibu-ibu, matur nuwun sanget, terutama dumateng Mas Didik, Mbak Hana, LKI kang sampun support acara haulipun Eyang juga, LKI tambah jaya, Remboko, amin. saged bermanfaat dumateng Amin. dayanipun. Alhamdulillah. Terus kalih para bakul sing tiap tahun napa nggih Kuyung. nyengkuyung. Terus kalih niki sing Gajah Purwo. Oh nggih, kalih para kadang Gajah Purwo ingkang pun sekitar 4 tahun memberikan support makan gratis untuk acara haul yang juga. Alhamdulillah. Amin. Terus kalih sing bagian pawon sing wis wira-wiri wis ubet. Alah Wis saestu. kesel Saestu sampai. niku tak tunggone goreng tempe nganti gosong. Lah wis Sangke leh repote kaya mbuh kok Lah, Mas. nggih. Sampeyan iki sesuk pawone kayak kipas angin. Sing goreng tempe tuwek-tuwek ambune remason tok. Lah iya. Wah, aku sampai mesak nih aku kan. Wis matur nuwun dumateng Mas Guntur ingkang sampun Nggih. rawuh ngestreni hajatipun Eyang. Kalian wau Bapak Bupati Pak Rianto Rawuh. ugi ngestreni Nggih. hajatipun kirap tumpeng ambengan matur nuwun. Amin. Ali Mas Sigit ugi. Nggih, Mas Sigit, Siap. dulur-dulur Cakraningrat wis sangat luar biasa. Pun kapok nggih Mas Nggih. Sigit. Pak Kito, terus Mas Kaspo. Nggih, anu sesuk di WA ngono piye. Wis pokoke wis matur nuwun kabeh lah. Yang terlibat malam hari Nggih. ini. Ngono iki sesuk ben iki videotron nanti terima kasih sapa tadi. Lah iya, yo kudu to, mosok engko lek ana kurang luwih wis nyuwun pangapunten. Insyaallah sura mengke ketoprakan teng mriki. Nggih, Bersama Bapak Dewan Provinsi Jawa Timur, Nggih, Mas insyaallah. Guntur Wahono. alhamdulillah. Toprak tapi bentuk YouTube. Piye ketoprak bentuk YouTube iki? Berarti streaming dari. Ya Ya ora ketoprak tenan kok ya. Nggih. Insyaallah nggih Mas nggih. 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 Wis siap. Monggo wis pokoke sing penting monggo sareng-sareng ndedonga Nggih. pring Gusti Kang Mawelas Asih. Siap. Ayo padha njaga nglestareke budaya leluhur sing adiluhung. Mrih ngrembaka kuncara anjayeng bawana. Amin. Nggih. Amin. Niku mawon. Siap. Kula tak wis engko ndak nyanyi-nyanyi iki golek. Nggih nggih wis. Makasih Nggih, Mas Arif. siap Nggih. matur nuwun Mas Arif. Tepuk Nggih. tangan kagem Mas Arif kanca-kanca. Wis Bener. alhamdulillah. Muga-muga juga iki tetep dadi Nggih, wis juga pokoke sing kudu guyub rukun, kompak. kondang kalau kok nggih nggih. Kirap pusaka kalau wingi wis luar biasa. Nggih, nggih. Wis pokoknya luar biasa lah. Matur nuwun dumateng sedaya warga desa juga dan yang mendukung mengikut Berpartisipasi. nggih WBI Wanita Bersanggul Indonesia, Nggih, nggih. Wanita Kebaya Indonesia wis sangat luar biasa. Amin, amin, Matur nuwun, matur Nggih, nuwun. nggih, siap. Sembah nuwun Mas Arif, sembah nuwun, sembah Wah, nuwun. lho nek kalau Mas Arif wis kaya guruku ya kakangku. Saestu Mas Sami. Ning ndi diarahke Nggih. laku ngene-ngene. Malah wis Kula yo ning ngrani yo diarahne yo. Dia digawani tongkat saka kene nggone Jeneng. yange bareng weh Weh. ngancani Kula mlaku-mlaku. Untuk nih dek ini diarahke Mas Arif cair kan. Cair lu diarahne pas Mas aku piye kira ndek dhuwit. Ya serono le ndang utang BRI sik diarah gitu. Lu langsung bubar. Diarahke nggih cair. Cair.
Mas matur nuwun nggih Mas. Alhamdulillah. Request tembang napa Mas Arif? Apa neh iki? Loh, mboten kagem jampi saya para-para pamidanget. Mas Arif menika sesuai dengan agemanipun Jawa. Nggih. Menika sampun bisik-bisik kula nyuwun gending ladrang singkong keju, Mas. Ladrang kok singkong keju. Dulang raimu ya. Eneke ya kowe kuwi kingkong keju kuwi kok. Aku mau arep mampir ning angkringanmu sing ning Kanigoro lho. Kok sepi ngono tulisane tok. Dereng buka, jam pinten jenengan? Jam 2:30. Dereng buka. Bukake jam 1 bengi. Wong niku Tapi anu Mas, niku ndodoli maling-maling lek aja aku meling warga kene aja mampir nggone angkringane kluthuk. Ning Kanigoro iki lho. Aja, wis aku tak weling tenan. Iki jane arep tak laporke nggone Dinas Kesehatan. Sebabe Lah tahune pas ning nggone dasan ditulisi kok. apa? Tahu goreng kuwi. Heeh. 2003. Lho ya murah ya tak dol murah. Ora iso, arep tak laporne we ning Lah Dinas nyapa? Kesehatan. Tahu 2003 mbok dol. Kuwi 2000 leh telu koclok. Ora iso, tak laporne Panggan. Lah kok iso? Ha iki 2000 pira? 2000 selawe. Lah kok 2003 mbok dol? Mambu kuwi Cuk, wisan kedaluwarsa Cuk. Wis kowe ngrekasake sing wong tuku. Ra mesakne kowe. Kae pancen tak go njugi aku ben bongko anjene. Wong 2000 leh telu kok tahun 2003 gendeng aja iki. Malah nesu. Atur nuwun Anu, Mas Arif. Tembangin apa, Bos? Mas. Apa iki? Rame men nggih, gawe rame ngoten men nggih. Moh aku. Mau rame iki senenge sepi yo. Sepi. Ndak konangan. Kula tak nyuwun anu ae. Angkur. Kadung tresno. Ayo monggo tresno nang Jawa. Alhamdulillah. Nggih. Amin amin. Mantun iki mengke Mas Guntur Nggih. diaturi. Oh, siap. Siap. Wonten. Wonten. Ingkang nembang Kadung Tresno. Pun monggo nyumekaken. Wah, Mbak Punjung. Wah. Lah, ora nyawer nyapet masalah lah. Wah, eyang nyawer ya. Kowe nang ngono. Ya lalane kene aku malah. Nah, ngono lho. Nang nyepak niku ngono. Eyang. Iya. Iya, Duk. Eyang. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Bos, masa lali karo kanca mendem masa lali. Kok mau cethake. Cahitan. Kowe iki dadak nyuwun barang kudune kowe iki malah ninggali kok. Pelak pamit. Kadung Tresno sing nembang Mbak ngadeg to, Duk. Lho nggih. Lho. Wong kula niku mek jajal ngeten iki ben ora penak. Iya. Bocah iki wis sehat to, Mas. Oh, iya. Sehat. Jenengan ora ngerti yo. Sehat. Jenengan niku mesti ndisik kula niku njajal iki lho kok gejete kok penak men lho. Lho, ya ta sehat lho, aku sehat. Lho, bocah iki sehat. Mungkin Mbak Punjung. Aja ninggal aku trimo bonceng. Ini bukan jine barengan. Lampur ngece. Dalu Mbak Punjung. Wilujeng dalu Mbak Limbo, Pak Jange. Wah, suwe boten pinanggih jenengan nggih. Wah, Sehat nggih. Alhamdulillah. Waras nggih. Waras sehat, seger. Nggih. Waras sehat. Nggih. Kuwi iso diarani rohani karo jasmani. Ngono. Nek sing nika sehat ning boten waras. Nggih, berarti kula niku sehat tapi gendeng ayo. Asik. Ora ngene lho wong. Wong kuwi ya nun sewu, wong ki lak pikiran nun sewu, mustaqol lak ming sak menten, Mas. Heeh. Nek nggih mikir sok kala abot ki ya sok kala ya kesel, capek. Heeh. Ning nggih harus bisa Relaksasi. relaksasi. Dadi nek nggon ngene iki ya ayo direlaksasi sing kepenak, ngono lho. Ya to, Nduk? Iya, Mas. Nah, Aku biasanya relaksasi dipijeti kok, Mas. kae lak ning nggone apa kae pijat urat Takamura. Ngono. Lek bojo kuwi Heeh. relaksasi iki dikeroki. Lho, Bojoku ndek tau tak keroki lah kok metu nomere tak gegeri. Dadi Ibu bojomu wong apa kodhok?
Nika bangkak Mas, bangkak. Iya nek pupune trah ngono trah. Kunjung siap itu ya. Sira pedhek ya. Nggih, Mas. Iki pamundutan saka nyebut Mas Arif iki nyun lagu Kadung Tresno. Tak poh ya. Nggih bawa apa ya? Nggih bawa apa ya? Ayo Kadung Tresno iki bawane sing apik tetep lam-lam tila. Oh, apik iki. Lam-lam. Aku suwi ra metu kuwi anu. Anu pidonan ya. Nah iya. Kon video, kon video. Video argo status. Ngomongi bojoku Peter. At home Ramayana. Saiki ngono kuwi modele. Mas, At home. Mari ngono Matahari. Blonjo. At home Jatim Park lho. Piknik. Piknik. Bojomu iso nggih status ngono kuwi? At home pasar templek. Marahi kowe asline non sewu Mas Sigit. Piye. Kula kali niki jane pegel kok. Ternyata bojo kula niku nggih bojone niki ngian. Lho. Gendeng aja jane iki. Bojomu ya bojone kluthuk. Nggih. Kok iso? Kula niku lak duwe HP. Hmm. Bojo kula niku kula tulisi nomor lak bojoku ngoten to. Lah niki wae teng mobil HP-ne muni. Lah kok nggih metu bojoku ngoten. Ah berarti selama iki trah mbok limpe kok mburi jebule. Limpe gundulmu iki. Lah nyatane nyapa kok? Lho pancen yo tak tulisi bojoku kok. Ora iso, wong kuwi ning HP ku kok ning HP-mu. Aja-aja bojoku ya bojomu. Lah iya. Lah iki tulisane ya bojoku. Lah kuwi barang, ayo. Loh, Iya to. lah iya, bojoku iki tak tulisi bojoku, bojone Pak Eki yo tulisi bojoku. Ora iso. Wong tak wong tulisane ning HP kuwi bojoku. Lah iya bojoku koclok jane iki. Ning HP-mu kok enek tulisane bojoku nyapa? Pancen bojoku kok kuwi. Lho, kuwi iki bojoku nyapa kok ning HP-mu? Sesuk tak gantine tekku. Piye? Gendakanku ngono. Ya aja nesu. Oh pancen yo bojoku wae koclok kok. Ora nyotrok. Lam-lam. Angger Radane jebule. ngono lho, Mas. Rene. Neneng. Lam tilam. Niki Latihan ropak Nggih. nggih. Niki kita suro. gending menika bawa menika kula salamne karo kancaku mancing Ucok, Budi, Pendek. Wis niki Kok kanca mancing. kanca ngamen, kanca ngamen. Kanca ngamen, kanca Kanca mancing. Ucok, Budi, Pendek. Iki omong ana sing bakul kacang aja melu ndelok wayang. Lah ke sing ning ngesor ndeloke kacange dingenak-ngenekne ra roh iki. Jipak-jipu ra roh. Kan lho. Omong ana ke lho. Sedekah aja. Perci iwatan Mas, dalem. garwane jenengan nggih panggah. Insyaallah aku tetap bertahan ijen ya. Ijen, Ijen ning tetep golek. Golek kahanan sing kepenak. aku lagi kosong loh, Mas. Kosong karepmu ra karepmu, bosok neh aku kok. Iki disoting wong akeh wing ngracuni netizen neh. Lek kosong tak lebonan. Ora sah. Tak tongonyo tenan. Wonge mbok sing fair blok kaya kluthuk. Aku yo Blok-blok Lah piye? nek kosong ya tak lebonane. lebonane. Wong muni ngono tok Mas. Aku tahu. ora tahu krungu. Kosong adalah isi Isi ada kosong. Aku tahu dingenekke, Mas. Apa lali apa piye mbiyen karo aku. Aku kok ngomahi lawang kunci ngarep. Mburi kunci. Akhirnya turu ning emper. Tanggoku liwat Nah, ate. kowe pekok kowe. Napa? Mulane metode dalam hidup berumah tangga iki kleru. Piye? Lek mbangun omah ki aja duwe lawang ning ngarep mburi. Lah terus, Aku tak dhuwur. lho. Aku mlebu piye Lho, lho? mlebu kon dhuwur koyo karambol mak pluk masuk. Mangsane karo. Ya ora Perci. Dapat rasane nembang. Lambemu ora. Kosong adalah isi. Isi apa? Ora gagas lambemu aku. Ngono mropokasi. Bojo kula diprovokasi niku lho. Diprovokasi piye? Anu, duwi ra tau mulih, klitik ra tau mulih. Terus Saiki kontrak omah. Ra keranjingan. padahal Iya. lah Ayo. yo Gak. Aku ora. kok belum tahu alamatnya kontrakanmu, Mas. Ayo dudai. Wis rene. Wis Kosong adalah isi. Cangkemku mah bobok-bobok. Aku yo ingin mengisi hal yang kosong.
Paraji. Ya apa? Apa Tuk? Betul apa Pak? Watan paku lingan hayune Masuk yo ayu. ayo tenan Dik. Peluk dong. Ai. Wah, kendele saiki. Sekarang nggak berani toh, Mas? Aku kalau di panggung itu profesional kerja. Oh iya. Tidak ada di mana suami, di mana Iya. istri, semuanya harus. Kowe kok melu ngrakol ki ngopo? Aku ya profesional kok. Profesional. Gandese luwese. Ai. Iku lek mepet aku tak cipok mborok malah. Tetanus. Lah wong sing jawe laku kok ngamplokmu rono ki lho. Lho jenengan ora tau-taune jauh-jauh Mas. Ditapuk lho Mas aku. Wong wedok tidak perlu seperti itu. Itu menunjukkan kekerasan dalam rumah tangga. KDRT. Wang samu ku ya. Mas aku ditapuk. Kowe kok betah wong kuwi ambune kaya solar kok iso mbok cedeki kok iso. Piye? Kenyonyok, atimu kenyonyok ditangisi wong wedok kenyonyok atimu. Sopo sing kunyono? Nelongso kowe. Wah, aku ora tau nelongso. Lah ditangisi wong wedok kok ngalih, gak tegel. Lu golek neh lho. Usane. Wong lanang kok padakne. Le wong wedok ya. Oh, tok sumber iki berarti. Asli sing marahi Kowe kowe. iki. Pancen tak gawe ngono. Aduh Nimas ning kuning lancet kuning kinawa liyan lencir kuning ginawa liyan dadi wong sing duwe pakulitan kuning tur awake lencir saiki wis ginawa liyan Dipek wong. kaya mangkono Gandese gandes ra eneke gandes gandul komete. Aduh Nima. suarane rada gedhe selehke hinten ngono Hinten kurang gedhe in kurang gedhe hinten ayo Hinten kurang gedhe Inten Inten nah gedheke sithik meneh Inten gedhe meneh sithik Inten oh ayo Inten wes Kegedean Mas, Kepala kegedean. Inten-intenipun kakang Mas, irungmu kok mekro. irung mekrok kene modot. ya ampun Gak penak weh. ya ampun Bocah kurang ajar. kok ya jujur lho kowe iki kok iso Dengkul ki lho, Mas. Nek masuk dengkul ya iso modot to Lah Mas. lek ngene mrene modot. Oh iya. oh iya anu Bu Dek iki terobsesi bojone lak lemu to Mas Sigit. Karepe ben lansing. Dek wingi dibetot teng Karang Menjangan. Iya, Pak. Ngriki Sedot sumsum. suntik sumsum lanang. Sakniki usum. Sum. Nggih, dadi wong niku sakniki disedot sumsum terus dimasukin sumsum lanang. Dadi Sumsum ben lanang. ketok cilik. Ben ketok cilik. Delalah pas suntik menika obate pas disuntik sikil tengen lampune mati. Terus Merasuk sikil tengen sing kiwa urung merasuk. Lah ndek iki pas nguyuh tak delok sitok ndodok sitok ngadeg dadi ngene Pak nggih. Terus diceluk karo iki. Dek, Dek, Renio Dek Naning. Aku pipis Mas, kula Mak. Sos. kurang ajar. Masuk lek ra bayaran so lucu nih aku. Iya. Ngomong iya. Ternyata Intenipun Kakang
Nagih Tresno. Kadung Tris. Kadung kok nagih. Lamat, monggo Mbak Pujo. Lamat wis katon tejane yen Oh, pakai anu rancang. Keroncong tuk tuk. Bas putat. Balungan. Banter. Lamat wis katon tejane Tantono berangkatan menjarak aduh wiragane sinawang tanu hamba yen besengut wimbul patut nyata jati tanggane dirageh. Rasa
Matur nuwun, Nggih. Mbak Punjul. Mbak Punjul. Wah.
Sagumpro punden tamu ingkang tansah sinebut ing pakurmatan. Sinegeg sawetawis kula sekadang campur sari saos libur amargi